Putra Pandhawa tata ngati wisaya Indriyaksa sarame kruta bawana ana marga ana sami rana lan warayang wantara miji dumateng ingkang abdi kalilan kula cumadong dawuh sinuwun Prabu Dewa Srani kalilan kula cumadong dawuh sinuwun apa to sebabe wadyabala ing negara Tunggul Malaya ados tak awis cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati kang bakal ndak babat nadyan wis sawetara suwe anggen kumbayong mustikaning jejantung ya kuwi Bathari Dresanala mapan ana ning Taman Sari negaraku kene ning parandene 1000 dalan tak temoho pirang-pirang cara tak budidaya tetep Dresanala lumuh leladi kelawan Dewa Srani semune kang mana musik sajroning batin mung panengah Pandhawa ya kuwi si Janaka mula kang mangkono Patih Srengga Yaksa ados pundi sinuwun ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ngono nganti apa wadyabala sawetara siaga ing diri sawiga ing gati golek ana sing jenenge Raden Arjuna sapa sing bisa mocok janggane Janaka bakal nampa ganjaran gedhe saka panjenengan ingsun boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa nadyan sambung obor colok lintang rambatan bundak liwata dalan sisih etan wadyabala Tunggul Malaya budhal dina iki yoga ing diri sawega ing kati waton lanang nyekel gaman budhal dina iki maju yo.